Diam kecemplung. 1, 2, 3. Memindahkan rumah sapi. Oh gitu. Rumah sing wengi. Ing loro luputo bilai kabe jim setan datan purun paneluhan dan ono wani miwah penggawe Allah gunane wong luput keniat temahan terto maling aduh tak ono ngarahi mami kuno duduk pan sirno sakaing loro pan samyo balik sake ngomo pan sami mirudo welas asih pandulune saking brojo luput kadi kapuk tibane ngebesi ose saking wisatawa sato galak tutut kayu aeng lemah sangar songing langga guaning wong lemah miring miang pagi poning merah aku pakaning warak sakaler natian aracom yang segoro asap temahan rahayu kabe apan sariro pemindahan rumah sapi, guys. Besok yang mandek malah balau mau pergi. Mana?
Bung Neng. Hai guys. Saiki belum mandi, guys. Jane petekin, Dik. Ini pohon jambe, guys. Ini bayinya cengeng sekarang, guys. Bunyi, Pak. Siran. Siji loro. Pas sama Pak. Wes. Asimba. Ini